wong Jagapura. Goyang Mon. Ayo. Penonton bayaran. Sabar ya Mon. Wong ayo Priwen. ajalok ngomong mengkonon kakang ngerti ning perasaan wong wadon gampang sedih gampang ketua ati ngenes wong demen ora ketunggon. Asik. Terus terang duduk kakang beli saya Bapak ngerti kakang duwe anak rabi aja watir kakang masih bisa bagi ning waktu lan uga ning rezeki. Ana musik. Iya. Anak musik wong dewek. Seumpama sing tua ngomong setuju aja watir tekawin bakal diwahyu. Mang. Lamun sing tua setuju, Ya. pantek kawin bakal diwayu. Kirane bener. Pakai. Kana 2000, kana 2000. Nah, bener gini Mang. Sing percaya beli bakal dibeda-beda arep adil sing tua karo sing enom kudu sabar lan penerima wadon sabar dadi istri yang suarga. Mang. Bener. Wong wadon sabar Ya. dari sini suarga. Oh, yang mana lang? Romakan Bang. Yo. Terus terang Apa sih? duduk kakang beli sayang kakang ngerti perasaan wong wadon gampang sedih gampang ketuan ati ngenes wong demen orang ketunggon. Kalen Mon. Iya, lawas. Ana musik spesial. Oke. Ibu hajat Mon. Demi dalan Mon. Lewat main sebelah main. Dibuka lawangnya Mon. Wis. Hei. Aku Papa Limas, Papa Limas. Hei. Batur dewek. Seumpama sing tua ngomong setuju aja watir tekawi pasti diwahyu. Dalan. Sing percaya beli bakal dibeda
beda-beda arep adil sing tua karo sing enom kudu sabar lan penerima wadon sabar Ya. dadi istri suarga wong ayu Priwet. aja lok ngomong mangkono kagak ngerti ning perasaan wong wadon gampang sedih gampang ketuwo ati ngenes wong demen ora ketunggo Woi, Mon, Ben. wong demen ora ketunggon ku blenak ya Mon. Lenak. Angin. Aja watir bakal tak bagi-bagi ya Mon. Iya, ayo. Lamun mana setet berarti mana setet, mana satu berarti satu. Go. Kos-kosan ngali. Aja watir aja. Rongokaken Mon. Ayo. sing percaya beli bakal terbeda-beda arep adil sing tua karo sing enom Oh, Oh, adil. mana satu? Mana satu? Nah. Ada dong setia. sing percaya beli bakal berbeda-beda arep adil sing tua arep sing enom kudu sabar lan penerima wadon sabar dadi istri yang suarga Rongokaken ya Mon. Karo akan maning. oh Terus maning. nok wong ayu aja lok ngomong mangkono kakak ngerti ning perasaan wong wadon gampang sedih gampang ketuwo ati ngenes wong demen ora ketunggo